sebab ro katokku jebol ketok salahku dhewe. Padahal teko omah wis tak pernah-pernahne. Gatek kerutuk ngono sih. Iwak ati jangane lodeh pacaran gak dirabi, akhire duweh. Ayo apa suwe gak dirabi? Perkembangan bumi Indonesia akeh kaum pelajar sing lali pamit barek wong tuane budal sekolah tapi ana tengah dalan akeh sing edarno narkoba. Mulane sing duwe anak remaja ayo cancut tali wondo supaya anake gak terjerumus no terus-terusno kerusakan mental iku pasti mulane ayo liwat dalan sing suci para pengedar narkoba cuma mikir untunge pribadi gak tau mikir nasibe generasi. Nek iki diterus-terusno kerusakan moral iku pasti mulane ayo liwat dalan sing suci. Para pengedar narkoba mesti nanggung akibate mulane pungpung terjerumus ayo insaf sak kanca-kancane. Contone aku nyambut gawe mesti tak hati-hati timbang bisnis narkoba tapi le dodol gethok lindri sebab aku gak seneng sing jenenge narkoba aku wedi mlebu penjara eman bareng bojoku cantik jelita rupane ayu persis manohara. Pumpung kita niku tasih urip ten alam donya khususnya sing di anak remaja ibaratnya diculno ndase digecoki buntute diculno anake tapi tetap ada pengawasan dari orang tua. Soalnya saat ini budaya asing niku mun mlebu teng tanah Jawa nek sampean gak pinter-pinter akhirnya anaknya terjerumus ke lubang dosa sing rugi sampean dhewe. Lah pumpung niki ten mriki kula elingno kangge sampean nggih kangge awak kula dhewe kabeh ayo eling karo sing kuwasa insyaallah nek sampean eling kali sing kuwasa bebas mboten alangan napa-napa rezeki tambah berlimpah ruah. Lah ngoten nak ndang duno ya. Gawean ditlawakan wae.
sentul ngene tok engko mule lho rek. Temen 1 juta kecekel tangan. Tapi gak ijen dibagi wong 20 mboten mau piroan niku. Niki jenenge jula-juli dangdut. Nek dinyanyeni tambah enak. Eling-eling riko tak elingno. Salat Jumat iku paling mulya. Kanggo umat Islam sedaya. Saben Jumat aja dilalekno. Wiwit biyen mula. Dina Jumat dina paling mulya. Priyantun putri iku disuratno. Priyantun lanang iku diwajibno. Eling-eling riko tak elingno. Iki ngono kesenian Jawa. Tinggalane nenek moyang kita. Diuri-uri lan diupakara. Wiwit biyen mula. Seni Jawa niki paling nyata. Mulane ayo padha diupakara. Aja sampe diakoni negara liya. Jilbab putih busana muslim lambang suci. Aurat tertutup rapi. Penampilane lugu ketok alami. Ya iku wanita muslimah lemah lembut gak kakeyan pola. Dasar ayu ketok wibawa. Mensyukuri nikmate Allah Ta'ala. Tapi aku rumangsa heran delok cewek-cewek nek gawe pakaian rupane ayu kok gak dieman. Ngalor ngidul digawe pameran. Gawe kaos mlepet ngetok lempenge. Celana ngapret ngetok bokonge. Kaose dijanjet gopo nutupi udele. Bareng digawe mulet ngetok apem. Gak ngarang wong wedok gawe. Tapi ayo sing ati-ati. Kasus pemerkosaan sering terjadi. Mergo akeh cewek-cewek sing padha pamer bodi. Dadak bojoku gak gelem keri melok modele cewek jaman saiki. Bojoku kulite wireng bokonge gowedhi. Gawe celana ngapret persis kintel ditaleni. Merah putih hati kibarno sekali merdeka. Tetap merdeka. Eleng-eleng ayo eleng. Parek sing pareng. Dulur, wong urip tenan donya niku cita-cita harus setinggi langit. Dene awake dhewe dadi apa lan dadi apa niku lak urusane karo sing gawe urip. Lah kula ket biyen niku nyambut gawe ket cilik sampai gede. Hasilnya nggih ngeten iki. Wong ngeten mawon iso nguliahno anak 3 saestu. Kula rewangi ngeten iki. Lha tenan iki. Tapi nggih kula rewangi dodol kain rombengan. Mboten ngeten tok. Ngomong apa? Wong kaya wong gendeng lho ngomong dhewe. Wong kok kaya gendeng ya apa? Manusia hidup itu harus berkreasi kreatif. Apa meneh awak dhewe seniman Jawa. Lah iki awakmu mau ditaboki sapa iki mengko? Ora apa tabok. Iki sowal wesi. Ora cocok. Raimu wis ora cocok barek karo ngene iki. Ora kelet. Mamula ta wong lekatene metu ngoco dhisik sing ganteng lho. Perain wis gak kemedol. Lah ngono ku pantes elek kaya aku lho ngene iki ambisi metu ngarep pantes. Lho. Lah awakmu ki ganteng ta? Lho, lah rumangsamu. Masa ojok.
Awakmu kalau ibaratnya dicucuk apa? Dilepeh, dipangan bebek, iku bebeke mutah. Gulane lancene bebek masuk angin. Kok pakane aku? Praenmu ki digiling ya gak lembut. Rumah samurai kuwi watu. Kok giling gak lembut iku? Lah ya apa metu-metu maido barek kanca. Wong iki punya cita-cita setinggi langit. Contone kaya aku lho. Aku biyen sekolah kepengin aku dadi polisi. Polisi ki ndelok ukuran ambek body. Wong bodymu wis sak meter kotor iso apa dadi polisi? Rumah sama aku wis legrek sak meter kotor. Polisi ki tegas, Iya, wibawa. Karo wong ngomongnya ojo celometan. Lah awakmu ngomong wis gak bener blas kok. lho jenenge cita-cita kok. Wah, aku lho cita-cita kepengin dadi polisi. Ngerti lho dadi lodrok ini ben aku lho rugi aku urip iki. Enak dadi maling. Lho, nang kok enak dadi maling. Saya kon pengen dadi polisi sih? Iya. Saya tak badhek kok saiki. Hmm. Apa bedane polisi barek maling? Loh, ya jauh. Polisi penegak hukum. Alah, Tapi nek maling melanggar hukum. alah, kelincipen kon iki. Lho, kok kelincipen. Oh, laki umur rendah kok apa? Kau nek roh apa sih bedane polisi karo maling? Bedane polisi. Iya. Polisi ku nek disiapno, tegap guys. Tegap. Siap, tegap. Tapi maling nek disiapno mlayu. Bedane Nek polisi ditegak disiapno, tegap, nek maling. mlayu. Oh, lah jene utek ngutek telo. Lah gak mlayu kok pengen bongko ta? Lah saiki aku takon, apa sebabnya maling disiapno kok mlayu? Soalnya duwe sikil. Nek gak duwe sikil gak iso mlayu. Oh, dadi nek duwe sikil mesti Mlayu. lah iku ana meja iku ana sikile kok gak iso mlayu. Endi? Meja iku. Meja gak? Lah iku benda mati. Oh, lek benda mati gak iso Gak mlaku. iso mlayu. Ana benda mati tapi iso mlaku. Apa? Lah motor iku. Benda mati gak iso mlayu. Montor lah ana mesine. Makane iso mlayu mergo ana mesine. Oh, dadi ana mesine mesti Mlayu. ana mesine gak mlayu ya ana. Apa? Lah mesin jahit iku. Kok ora mlayu lho. Anane mesin jahit gak mlayu soalnya mesin jahit dipancal. Nek gak dipancal gak mlayu. Wah, gethuk iki. Dadi nek dipancal mesti Mlayu. lah bojoku wingi tak pancal kok gak mlayu. Tapi lak ndelosor. Ya tapi kan gak loro. Lah ndelosore nang ndi? Lho kasur. Pas tak pancal tiba melumah. Lah nek ro nek bojomu lumah ngono ya apa kon? Langsung tak pancal bojoku. Dadi Berhasil berhasil. oleh anak situ. Pati arek saiki ndo wablek. Aku duwe anak loro, alhamdulillah. Iya. Anake lodrok iso njunjung dhuwur mendem jero derajate wong tuwek. Lah iku jenenge anak sing kena dipuja-puja. Anakku sing bar wedok, Iya. bar tak sekolah ta. Saiki Sukses. meteng. Wong arek meteng kok bangga sih kon iki. Lho. Kudune lak tambah isin. Lah apa isin wong wedok meteng? Wedok penggaweane meteng. Nek wong lanang meteng iku baru isin. Wah, iki aki umur rendah iku apa kon iki? Tapi anak mulai saya sekolah lah meteng. Lho. Iku alah. Sing ngomong sekolah sapa? Lah iku mang. Anakku mari sekolah, saiki wis meteng dirabi wong. Meteng. Oh, lah rumah tamu terus anakku meteng angguran ngono ta. Iku sing wedok. Sing wedok, sing lanang oleh pendengane kanca-kanca. Iya. Saiki ndek Jakarta rek, Sukses ana. ngernet. Wong di anak ngernet kok bangga sih. Lho, suatu kebanggaan rek. Duwe anak iso ngernet. Meneh sapa ngerti dek dadi kernete pesawat. Sik, ana telepon. Oh, wong HP regane murah kok gelani to ya. Halo. Oh iya, ojo kuwatir. Alah, gak ngentekno dhuwitku tanggapan suwengi. Wis ta tenang ae. Iku sapa sih iku? Kon telepon karo sapa? Bojomu. Lho kate kok apane bojoku? Kono selingkuh karo bojone kanca. Enggak bonapit ngono kono iku. Halo. Ngisi aja nukung-nukung gak ketok. Ndak iki ana kamerane lho iki. Ngisi aja ngaco kono. Halo. Lah iki nang ndi iki? Oh, masalah Heru beres. Lah iki lho sebelah kuwi lah Heru sih. Hah, gampang. No. Iki, teko meneng aja ngomong cekak rame cekak krungu iki lho. Oleh krungu aku sing ngisi lho. Iki teko meneng masalah Heru aku sing ngatasi. Wis entar nduk kono kok bar rekame lah krungu. Lho ndi saiki? Oh, lho selamat. Oh, iya. Lho hotel selamat. Sapa iku? Mbokmu. Mosok kon isih dolen barang langka aja. Lho, justru wong sing kaya mbokmu sing tak goleki. Upama sente ilang gatele karek kenyil-kenyile.
tak elingno pumpung isih kumpul aku. Iya. Awak dhewe urip alam donya iku kudu sedekah nang kanca tangga kanan kiri. Lho, apa aku kurang Mumpung sak sedekah? dikai kuripan. Apa aku kurang sedekah? Wong awakmu lagi sugih titik ditaruh tanggamu bablas gak tau leren kok. Mancene sing naruh dene pengen dublek bae. Wong ki nek dikenek asape Gusti Allah nang pira wene. Mangane pumpung sek sehat, pumpung awak dhewe sik iso nyambut gawe, nek duwe luwihan rejeki sedekahno kanggo wong sing membutuhkan. Iku bener omongmu. Iya. Sebelah omahku ana penyanyi ta. Iya. Penyanyi umum suwengi bayarane 1 juta. Padahal suwengi main ping Iso main ping pindho ping papat barang iku. Itu berarti lebih dari 3 Lho juta. temenane kowe, temenan untanggapane ruwame rekaman nang Jakarta petang dina gak mulih. Blalah mulih teko Jakarta kesantap mobil bres mati arek. Mati. Jenenge wong sombong ya masih nduk kampung sitok kan sing nglayat. Heeh. Jenenge aku kanca senior, Iya. aku teko disiki aku. Aku karo Pak Mudin tok wong loro. Iya. Wis bareng pae di gonang Gonang kuburan. Dipendem ya. Mendem. Dipendem wong padha mulih kabeh. Mulih kabeh. Alah gurung sampai suwer. Iya. Dik aku telung jangka ngene. Nah kok nyanyi. Nyanyi. Nduk jero kuburan iki melu nyanyi. Lagune apa? Lagune aku ra apa-apa. Lagune. Lah kon nek kuburan nyanyi persis kuwi ya apa to, Jan? Eleng. Ngunanane wong tua biyen, iki mati suri. Mati suri. Kudu dibongkar. Kudu dibongkar. Lah sing nglayat iki mang tak kandhani, Rek. Ayo balik. Aja mulai dhisik, ayo balik. Dibongkar. Ya apa dibongkar iki? Dibongkar. Dibongkar kabeh mbek wong-wong. Akhire Urip ora. Lah pancet mati. pancet mati. Sing nyanyi ku mang lho. HP-ne Pak Mudin keri nduk jero. Apa apene mudin mau omongno? Lah kon ngomong gak karu-karuan. Kok jerone amit-amit jabang bayi lanang wedok. Lah wong kaya eleke kaya ngene iki lho. Oh, iki ta sing jeneng grambat iku. Ngawur ae. Sing isulapan. Dudu. Apa omonge banter-banter? Aku. Iki ngono, pesulap teko Jakarta sing biasa nggo burung hantu. Iya. Iki limbah iki. Oh. Dadi iki sing jenenge limbah iku ta. Omong sak kecap salah. Iki lak Limbah. Oh, limbah pabrik endi awakmu? Kake em kono. Ngomong cita-cita iku gak perlu dhuwur. Kasunyatan anake iki lho wis sukses. Lho, iki lho. Loro-lorone sukses. Lho, mapan Gak gawe repote wong tuwa kon gak tau nang Surabaya. Iki lho anake sukses. Sukses. Ning ngisor jembatan saiki. Jembatan matamu ngono ta. Anak rumah saya mbambung ta. Ayo, tak sawat watu ki sing kene kok. Durung. Oh, gorong. Kon iku ngono, nek pedhok kancamu sejarah tinggine kumat. Lah anakku lho, saya tretek lho. Permasalahan anakku mbambung ta. Lah anakmu bambu lah gak. Ora lho. Lah iya gak ngono wis ora apa muring-muring. Isi dirungono wong wis. Kan isin apa kon metu? Jenenge tanggapan rek gak metu wong aku nyambut gawe. Lho lah iya metu sih. Metu aku. Lah iya. Apamu kowe metu? Aja mbok pisawer. Aja Masalah ngono gak usah tangisi. Gimana nih kalau aku kayak gini? Ya kaya kita muring-muring. Ora. Lha apa? Sikilku idek iki. Jangkrik yo. Diteki temen. Aku kebenaran. Iya. Untuk awakmu rasa tanggung jawabmu Iya. gak sesuai karo omonganmu ngarep. Ya wis tanggung jawab sing apa Iki tanggal piro? tanggal mendelas. 16. 16. Lah ya tanggapan sih wayangku. Lho, saiki ta. Wayahe tanggapan, kon tanggung jawabmu nanti sebagai panja. Lah panjene dintekno iki. Lah jarene tanggal Loh aku gak urusan, yang penting awakmu kudu nunjukkan tanggung jawabmu. Aku kan wis ngomong silahkan kamu kemana saja, yang jelas tanggung jawabmu di mana. Letakkan. oh, ya wis gampang ya rumah Saya saya kita tuntut, saya kita tak tuntut, maksud gua gitu. Kok kulani? Gua kan anak goal. Gaul. Maksudku yang ngono. Ayo budal. Budal. Iya. Ayo, ndadirin ke sini. Aku tak budal nih. Awak sing Ron langsung. Ayo. langsung rono. Wis bareng ae. Digawani. Jengkol ngrasakno bojo. Undangan diterno dikandhani kok ndok omah. Tanggapane saiki merat. Gak seneng belas aku.
gak ngonone. Akhire kok teko. Suaramu kaya bledek. Asep, kae terus ta. Dikandani, undangan wis tak edarno, sampe nduk omah ae. Lah kok sampe ucul, Kok ucul? Ngono cacancang seket, Mas. Ngene lho ya. Sajoke sifatmu aneh iki ya. Aku iki wedi ana omah iku. Iku aneh tapi nyata. Wedi apa? Aku duduk macan. Pret. Lah wong kon gak ono gaene kok atur undangan kok nang kon nyunatno aku maneh. Dane aku kok sunatno maneh lah. Ilang helmku. Kok bingung helm macano. Masih aku lah butuh helmmu. Je butuh ta. Wong jenenge bojo. Aku cinta mbek sampean. Mangkane tak tanggapno wayang ujar, tak ruwat. Oh alah. Mergo odonmu lak bledos. Iku lak sing kiwa jebrot ya. Terus, Lah saiki ngalih sing tengen abu sese iki lho. iya ta? Iya. Walah mosok nanggap maneh rek. Balik nang. Menene udunku sing tengen jebrot kok tanggapno maneh ta. Wis gak pisan iki ae. Wong jenenge bojo aku cinta pepean. Iya. Tak kanani, ada adegan gak anak-anak. Aku lho kepingin duwe gaweku, kepingin buat iku balik. Makanya aku pesen undangan 15.000. Halah ya olehmu gedabrus iku lho. Lah apa? Lah wong kon tangga duwe gawe gak tau moro kok. Lho gak tau undangi aku kongkonan. kowe ngongkon ta. Lho tak kandhani tok ae. Kancaku iku gak terima dalam negeri, luar negeri barang. Lanwan. Sopo? Aku, Bro. Sopo? Aku. Lanwan. Monggo. Ngomong-ngomong kon gak etos ta lambemu. Monggo ngono lho. Wong ditamoni wong kok. Monggo. Ngomong-ngomong ngono lho. Dublek bae iku. Yes, Lanwan. Dublek iku kene tak kunu rek. Lanwan. Monggo. Dublek bae her wong her ora krungu. Hah? Sing dublek gak mulu awakmu sih. Wong kok nyauti bantere ngono lho. Ngomong monggo ngono lho. Gak ngono ne sapa sih? Lanwan. Monggo. Ngomong-ngomong kau lambemu kancingen ta. Kok iso wong di Ket mang lak ngomong monggo sih bisa. wis ta. Wis. Wis ngomong monggo takon monggo. Monggo nek lambemu tak unyet kapok kon kowe. Lho, ya. Lho, aku ya majalane. Ya. Mana aku lah. Aku tahu aturane. Emiku dicocok. Apa? Emiku kok cocok. Lah emiku kok dintekno iki. Kancaku sekolah. Kanca biyen. Masih kanca sekolah ya salaman ngono ae ya. Cemburu ta? Balena. Ayo wong atas sing ngono lho. Tak balena. Ya wis. Waras tak Ya, iya ya. Ah, ya. Iya, dapat baleni. Kon iki lho la opo? Wong wis tak balekno kok iso dik nangis lho. balekno sik gopo. Nek kok balen-baleni susu segar iki. Apa awakmu yo sik duwan Kita omahe. ya iki omahe. Yo, iki Maria sih. Iya. Masalah ya. Le. Lho ya. Wes. Ya iki. Masalah lelong ini iki tuweku re aja keroyoan. Wah. Bojoku temburuan. Iki sing ngono duse wis. Iya. Sing ngono duse Maria. Iya iki buruwe. Aku iki Bojo. Sapa? ujupe. Ujupe. Bojo. Iki bojomu. Bojo. Amit-amit dabang bayi ya. Lha apa? Nah, lek aku trimo golek bojo kaya ngene tak gawe apa? Lah kan Wong potongane kaya ngene. Aku jerene elek. Iya. Iki lho kaya tungkel iki tambah. Kon nek ngono-ngonomu inah karo aku. Ojo gegeran. Iki ngono emas. Gelani. Mas apa Ya ngono ya? kok emas. Anak iki dudu mas. Apa? Iya, Dembogo iki. Wis buat dembogo titik-titik wong Apa pokoke payu ngono ae aku. Aku iki ya mrene iki mang aku gak ijen. Terus Ajine awakmu katen duwe gawe. lho karo Lho aku lho anggota. Bowo ta? Kok bowo. Anggota apa?
Aku ya anggota dalang. Walah, anggota ta. Anggota dalang. Lah iki dalangku nang mburi iki mau. Endi sih rek iki Mang rek? Mari ngene terus numpak mobil iki monggo. Iya. Mari ngene dalangku teko ya. Lah iki lho. Kuline nang karo duwe. Rongkos. Kulinmu kakekmu ngono. Kayak ono mangan dhisik kuline iki. Panjang sejarah ya jek iki dalang dikongkon gawa kotake dhewe iku. Lah ngarep bayarane katene gak digawa. Enek apa to? Ono aku kecepet lho goblok. Wong kon niku dalang ya kurang kreatif. Kok kurang kreatif. Kudune ngene iki dikeki paku, dikeki sangkruan, digawe rangsel. Apik kon teko ngarep kaya dalang teko mburi kaya kura-kura ninja ngono ah. Awes nang Oh nggih. Arane. wis. Lah nggih niki lho. Kuli-kuli kula kaya ngeten iki tanggung jawabe mboten purun. Kuli kene panjak jenenge kuli. Kuli. Kene iki yo disiapne. Wayang-wayang dadi siapno. Sik ta? Napa? Sampe dugi ijen lah. Nun, Ijen lah. mboten. Ya kali sindene sing wayang mboten. Ini lho pundi? Oh, Kula tak. pesen kali sampean. Nggih. Sindene sing ayu daya kula kata. Nah, Sindene sing ayu gulungane sing gede. Pun kuatos. Panyuwun jenengan pun kula turuti. lah sindene. Sayang. Nyonya Cini. Sayang. Aku Nyeluwe sayang, Rek. Sayang. Ya iya ta lah. Soale ibarate sinden kali dalan iku bojone ki nyambut gawe, ngoten lho. Tami dapat kowe kaya kula luwuk. Sadu bilah. Kaya ngene diarani keblek. Iki sapa? Ya iki sindenku. Sindenmu iki. Sing garai laris ya iki. Ya iki sing didoni wong ndokne rolak wingi. Lonyo. Lah iki apa mau digawe tengah sawah kaya medhi-medhiane sawah kok. Lah iya. Posisi. Nggih, sindene niki sampean golek sinden niku golek swara napa golek rupa? Wong sinden kok gelungane nduk bun-bunan. Lah kene iki sindene. Lah kok garangan. Oh, niki kaya garangan wingi kaya luwak. Oh, kaya wong kok. Lah ya apa kok? Sampean golek sinden niku golek swara napa dedeg piat? Ya masih jalan suarane ya wong wedok sing ayu Oh, padahal. niki nek sonten nancen elek, mungkin nek dalu Bengi malah coba. Dicoba ben percaya. Penting suarane. suarane. Ayo pride kaya ngono suarane kaya kuli iki padahal. Oh, niki mbok Kuli digawe rene iku. Wong aku lho bocah sinden sing ayu, sinden sing suarane enak. Sing penting dicoba. dor. Ngomong kok gak ono spasine, wong semeses ono spasine. Ngene lho ya. Aku ngomong apa? Aku adek-adek wis ngomong. Dalang sampean mboten napa-napa, tapi sindene sing ayu-ayu. Lah kok sindene ngene dapurane? Aku lak isin nang wong kampung. Isin aku. Lek sampean isin raine diwalik deleng. Gak usah geger. Nah. Engko nek dirungokno wong dianggit awak dhewe iki wong ape gelut tawuran. Saiki sinden dapurane koyo ngono kuwi pantes ta? Pantes ta sinden koyo ngono iku? Pantes ta saiki pikirin ta? Jaluk diungkret bae, jaluk diungkret. Ya apa ambune ya? Ora apa kok semuk sempare. Metu teleke kok cangkem ya. Lah wong ngomong Dicoba ae. Bayar larang aku gak apa-apa. Boten Jaluk apa-apa. tambahan aku gak apa-apa. Tapi sing pokro, aja ngisin-ngisini ae. Sampean ngelokne niki mboten pokro. Saya sebagai seniman merasa tersanjung. Iya. Apa? Tersinggung goblok. Maksudku ya tersinggung. Tersadung. Daripada kula menanggung malu, kula dudune keahliane sinden kula. Saman mirengaken suwantene dhisik. Mencep. Mboten napa-napa. Kula mboten sampean bayari mboten napa-napa. Dugi sampean bangun omah kula, mboten napa-napa. Lah, jabate. Iki lak sinden sing teko Sulawesi ku, Cik. Sulawesi apa kan iki? Sulawesi. Heh? Sulawesi. ayo sing kepengin ro sindene ku. Tambah tak kono pisan ngono. Anjen. Ngono kuwetus mencah iki. Iki Kok nyanyi lho? Loh, wong sing nganggap kok dilolokno terus sih kok. Cek dicoba dhisik ya. Mencap arek mangkel. Lah ya kaya asu. Panjake lungguh, panjake lungguh. Gak enak tak jejek pisan ngono sampean. Panjake lungguh. Gelungane kurang nang ngarep. Wis jajane sampean. Kon niku ya melok nyotot ae. Patut pisan. Wong kaya pentol korek kalau nyotot ae. Sopo kaya pentol korek? Isin kok ngene. Irang isin ya apa? Tet
Ayo. Wah, ya. Terus gak apa-apa. Terus. Apa? Terus. Lah sampean iku lho bengok kaya ngono kon terusno lho. Ya nek gak duwe lemah jantung. Nek duwe lemah jantung aku kan rugi duwe sinden bongko. Jantung lemah. Suarane enak. Tuleno hemat, tuleno. Lah aja purik lapo. Purek ta. Aja gampang nesu. Suaramu enak. Ya napa? Enak suarane. Aduh, wong wedok kalah. Suarane enak, temenan enak. Mas yo. Enak, temen kaya enak suarane. Jange tak logo. Lapo lambene bojoku kok dicek iku. Batin mawon pun sampe bengok. Nggih nek mboten lemah jantung mati sinten sing tanggung jawab. Enak cinang modar wisian. Wong sinden kaya garangan kok. Enak suarane. Ya wis diterusno. Irama baru. Kok iso jerit-jerit to tambahan. Markasem kene kok anakan luwak temen kon. Kan iku nang dinggon. Sampeyan ku lapo sih? Enak, Mek. Lah masuk enak aja dideni sindenku melo wedi ku lho. Ayo terusno. Iki kaya anan garangan iku kaya mboke ku. Terusno. Terusno. Yen memacang among karo. Lapo sih, Men? Lapo? Anune tak ngenekne sepatu. Mangkane kok ngringi kaya garangan luwe. Gak oleh ngono iku. Terusno. Enak. Sing wedi ku wayahe kene lho. Kok iso sing kuno sing wedi iki lho. Lah kok dipilih? Terus aja wedi. Terusno. Sing wedi ku kene. Aku dipilih aja. Kok iso lho kon wedi ku lho. Terusno terus. Maksudku terus suaramu enak. Masuk terus aja mecicil ngene wonge wedi. Wedi sindene. Saking senenge Her. Apa kok melok? Tanda bedes. Apa wong nanggap kok melok ngene iki. Masuk seneng aja nemen-nemen. Gak rugi. Bayari gak. Lah mangkane mau aja nyacat. Mau nyacat saiki nyocot. Terus. Ayo. Terus. Gelem. Lho kemayu. Galang kok plak-plek ambek Aku sinden. aku ya perkara ngene iki lho mangkel aku. Udan panas. Haling. Capek. Lho ya. Mamula. Ngalih. Engko iki Kok bagian nek kate lapo? Lah wis mapan iki kate gawe apa? Ngawur ae. Ngene nulungi ta. Aku mati. Gremi Ya kandhani kok. Kon ku lapo kok iso mok breki ku. Timbangane nganggur emang. Ngawur ae sakno iki tuan rumah. Lapo bojoku kok gremi ku ker. Kok iso sakmene kean iki lho tambaran.
Apa Joko? Kepesing lho kene. Gas pundi, Bu? Suarane enak. Piro bayarane? Piro bayaramu? Piro? Bayaramu piro? Bayarane. Apa? Apik. Kon tumon sinden diewek-ewek. Apik. Lah yo suwek kabeh ra iku kok. Lho, kena ge kenang-kenangan. Kenang-kenangan Tanggapan rene pisan raine sindane suwek. Aku lho takon bayaramu piro, Nduk? Piro bayaramu? 250. 250 kaya ngono enake bayar 250. Tak tambahi 4 juta. Satu gila. Tanggapane 1.500 ya tambahi 4 juta. Kok akeh tanggapane? Akeh sawerane. Berane Sampe seneng. Iki gak lagu niki tok. Lho, oh sembarang. Sembarang. Sing duwe lagu mana? Sing duwe lagu mana? Sing duwe lagu mana? Kaya mati iki kok ditekek iki. Tak bisiki. Heh, Tuwek-tuwek aja ngemut. gak ngono. Bisiki. Lah kok Iku mang saking senenge dadi dene kejang. Gak maksud iku iso gendeng apa maneh. Kate ngerogo Oh, intil-intil sembarang lagu dangdut campur sari. Iya. Sembarang. Iya. Campur sari. Campur sari. Iso ta? Iso. Aku coba melempar. dapat Kenapa? Ya enak. Kenapa suaranya enak nih? Enak. Nanti iki sida dalangan tak gak iki. Lha jam pokur bersama iki jolak-jaluk kapan wayangane? Nyale terima tembelan terus gak dalang-dalang iki lah. Saiki dalang. Iya rek sing tak tanggapi ku wayange. Gak nyinden ae terus. Ya apa jarene? Aduh, eru gendeng. Oh, apa lho kon iku? Wah, Samene wis kok kepet direncang hidup. ngene. Aku lho dicokot. Lho iki umroh ta? Oh. Kothake umroh ta kothake wayang sih iki? Hehe. Ana apane sih iku? Wes bilah. Aku rela walau diperkosa. Mosok dalangan ono ngono Bu. Munara banjoker datang. Repet. Apa kok berat-berat? Munara kepet. Aku gak apa-apa, aku ora apa-apa, aku ora apa-apa. Kok Aku ora apa-apa. Kok diterus ngono lho. Aku ora apa-apa. iki lho kok ora apa-apa, aja apa-apano kok ora apa-apa. Dalang. Ayo. Dalang. Lho, lah wayange. Heh. Lho ya. Waduh. Terus Kok apa sih rek noto iki? Lah, tak toto. awakmu menggawane mesti gak kok buka ta. Wis gampang. Wayang gak ono sementara awakmu tak dadekno wayang. Dalam profesional kok wayange kari lho. Ngawas samene gedene kate kok gaekno wayang iki lho. Tak dadekno buta capil. Buta capil kakekmu ngono. Iki jangane nongko. Timbangane jangan nongko, jangan rawon ae. Iki dadi Enak jangan lodeh. Tak jokono duwe sing 4 juta ya. Oh nggih nggih. Iya wis siap no duwe. Dalangan Pak nggih niki. Tambahi petang. Iya sampe dalangan nak. Tambahi petang. Kuwatir. Ngono. Hei. Rumah samu sapi dikek kroso. Ora. Apa tagak kok sosor iki? Iki apa iki? Oh lho. Sementara. Kok kaya godhong nongko ya kaya. Ya ora kaya ancen godhong nongko. Oh iya ta. Gandan nyokang sekar gadung. Dan kembang-kembange menor. Iki lho. Loro wayahe. Ya iki suluk sik. lek wayang lak mesti ana danganane ngene-ngene kok ta. Hah? Ana danganane ngene-ngene kok. Oh iya, lila le lho. Lali lho. Lali. Lila le lho. Ah, iki dangane sementara. Danganane sementara. Sementara pokoknya sing puas sing nanggap. Caca. Oh, situ we. Lah iya iku danganane wayang ta. Gandanya kang sekar gadong ilang. Lan kembang-kembange menur kang asaro.
Sik kolokmu rutuh goblok. Ya apa? Wayang ketuwe rutuh gak krasa iki. Api kaya anggar. Kang samar pamoring suksma winaya ing ngasepi. Sinimpen selenging kalbu pambukane. Kok niku lho apa ya, Mas? Iki lho durung sik. Gumbaan ngono dalang apa jenenge iki sindane iki? Dalan sing pambuka. Gelungan tak kabaret iki bukan. Goblok iki gelungan. Sindane wis glegeng sore. Atoto mangula nek gara-gara awakmu iki. Wis ya kon sing tanduk ndi? Iki. Loro. Sing tanduk ndi? Angkrek telek lebon raiku. Liap layape ngalu. Sumping rasa jati. Katali kok kaya mangkono. Raden Danang Jaya nyelot tengah. Ngakuk. Kok ngakuk sih? Ngaku. Kok ngakuk lho. Sopo kang dadi aranmu? Kan saka ngendi pinangkamu? Minggato. Wis. Nah kok Kok niku wayang ibaratnya kita danganane lu tembek jalange. Mas yo ngono sing dikukur kok moto. Terus kene lho ngukur telekmu ngono ta. Wis aku sing dadi jalange kon sing dadi. Aku Weh, dalan kok ganteni. Aku cakile. Iso. Aku pancet ngene. Kon pancet Arjunane. Ya wis. Nyale. Aku lah siji. Apa iku mengko? Gandos. Diaput. Sampak langsung. Tunjung Bang Terate. Cekil. Kecakar dhewe.